Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Amma ba'd. Monggo para hadirin wal hadirat, kita mulai pengawasan menika kanti mendet salah setunggalipun makolahipun para alim, para ulama. Inggih punika kaifa al-i'tiqad bil kidam wal baqa lillahi subhanahu wa ta'ala. Ya iku pripun carane supaya kula lan panjenengan minangka kawulanipun Allah, minangka umatipun Rasulullah ya iku Nabi Muhammad, saged wangsul, saged balik kalian al-awwal nggih kalian al-akhir, kalian kidam nggih kalian bakok. Pramila judulipun kaifa al-i'tiqad, pripun carane kersane kula lan panjenengan menika nggadahi i'tiqad mantepe ati, mantepe batin, yakinipun batin kula lan panjenengan dateng sifat kidam bakoipun Allah subhanahu wa ta'ala. Bukankah pengkajian ten PJT niku cara visi misine sangkan paraning dumati? Bukankah kidam lan bakok niku merupakan simbol saking sifat awal akhiripun Allah? Bukankah sifat kidam niku nedahaken pilih Allah niku disik ning ora ana sing disiki, akhir kekal ora ana sing akhiri? Pramila monggo menika dipun kaji supaya kula lan panjenengan estu saged nggadahi keimanan, keyakinan sehingga saged tembus wonten ing balung sungsum kula lan panjenengan alias mendarah mendaging, sehingga kehidupan kula lan panjenengan wonten ing alam dunia menika pun boten wonten malih kebingungan, kebimbangan. Dalan kula lan panjenengan boten siratul maghdub ugi siratul dhalin, tapi langsung tenggane siratul mustaqim nggih siratillah. Pramila monggo para sedherek sedaya, kita ngaji alon-alon sing penting saged dipun pahami. Mugi Allah subhanahu wa ta'ala saged mbikak dhateng hijab ingkang nutupi dhateng batin panjenengan, sehingga panjenengan saged nampi meskipun kedik, sing penting saged kita dadosaken sebagai pegangan hidup. Para hadirin wal hadirat ingkang kula hormati, kula lan panjenengan mestinipun pun nggadahi keimanan bilih Tuhan ingkang kula lan panjenengan sembah menika mboten sanes nggih Allah subhanahu wa ta'ala. Wonten ing sifat wajibipun Allah
Allah nggadai sifat ingkang nami sifat salbiah, ya iku sifat kidam ugi bakok. Kidam niku maknane dahulu, ndisik ning ora ana sing ndisiki, tidak ada yang mendahului. Mbah pripun tak mbayangake niki. Ndisik ning ora ana sing ndisiki, awal ora ana sing ngawali. Mbah piye? Apa jukujuk ana mbah piye? Pun jenengan kaji piyambak. Sing nomor kalih sifat salbiah ya iku kibakok. Tetep langgeng akhir ning ora ana sing akhiri. Allah niku awal akhir kidam bakok. Lah pripun carane kula lan panjenengan menika nggadahi itikad mantep ati batin kula lan panjenengan sehingga dalam menjalani kehidupan iki kula lan panjenengan boten gampang nyalahake lelian. Nggih boten gampang. Kula lan panjenengan iki nggadahi rasa utawa perasaan iri drengki srek lan sak panunggalane. Mergi kula lan panjenengan ngertos pilih Allah niku awal ugi akhir, kidam ugi bakok. Sebabipun terkadang kula lan panjenengan menika tasih nggadahi sifat kemamangan, terkadang penyakit syirik niku tasih menghantui dateng ati batin kula lan panjenengan. Terkadang kula lan panjenengan niku tasih nyalahake malang liyan. Terkadang kula lan panjenengan niku wau tasih buta dalam menghadapi carut marutipun kehidupan wonten ing alam dunya menika. Sebab utama mboten sanes nggih amargi kula lan panjenengan dereng memahami, dereng mengiktikoti bilih Allah menika nggadahi sifat kidam nggih nggadahi sifat bakok. Pramila para hadirin wal hadirat, fa insyaallah nak kula lan panjenengan sampun dipun sukani nur tentang ilmu ketauhidan murni menika insyaallah kula lan panjenengan dalam menghadapi kehidupan mesti kula lan panjenengan boten bakal menggak-menggok. Monggo kita lajengaken malih. Sifat kidam ugi bakok. Tenggene sifatullah niku enten kata-kata kidam kalian bakok. Wonten ing asmaullah wonten istilah utawi nama sing disebut awal ugi akhir. Wonten ing mriki panjenengan kula ajak sesarengan membahas asma al awalu ugi al akhiru minangka damel alat supaya kula lan panjenengan menika sak gadai iktikot kemantepane ati batin dateng kidam bakokipun Allah subhanahu wa ta'ala. Sak derengipun mengkaji panjenengan kula ajak sesarengan, yuk belajar ilmu itung, yuk belajar ilmu matematika. Lafal awalu niku terdiri dari huruf alif utawa hamzah, wawu ugi lam. Lafal akhiru niku terdiri dari hamzah utawi alif, kho ugi ro. Monggo kita hitung
monggo kita ijrah kanti itungan abjadun. Lafal awal hamzah utawi alif niku nak dipun cocokaken kalian abjadun, berarti alif utawi hamzah nepaki angka setunggal. Wawu nak coroten gini itung-itungan abjadun niku nepaki angka 6. Alif hamzah siji, wawu minangka 6. Lam niku nak dipun urutaken wonten ing itungan abjadun nepaki angka 30. Berarti nak dipun itung 30 ditambah 6 sama dengan 36. 36 ditambah 1 sama dengan 37. Gandeng 37 niki melebi hitungan paling dhuwur, paling tinggi, yaiku 9. Mula 37 kudu diringkes kanthi penjumlahan 3 ditambah 7 sama dengan 10. 10 kalih 9 tetep tasih akeh 10. Mula mau ndak mau 10 kudu diringkes 1 ditambah 0 sama dengan 1. Asma al awalu menika nak dipun ijrah secara abjadun nepaki angka 1. Lajeng asma akhir, ono awal yu ono akhir, ono kidam yu ono bakok. Lafal akhir niku diawali kanthi huruf hamzah utawi alif. Nak dipun urutaken wonten ing abjadun nggih nepaki angka 1. Lajeng huruf kho nak dipun urutaken melalui hitungan abjadun menika nepaki urutan 600. Lajeng lafal rok menika nak dipun urutaken sesuai kalian abjadun berarti nepaki angka 200. Mula nak dipun gabung dipun tambah alif utawa hamzah sama dengan 1, kho sama dengan 600, ro sama dengan 200, berarti 200 ditambah 600 sama dengan 800, 800 ditambah 1 sama dengan 801. Gandeng 801 niku melebihi hitungan 9, mula kudu diperkecil dengan sistem penjumlahan 8 ditambah 0 sama dengan 8 ditambah 1 sama dengan 9. Al awal niku nepaki angka 1, al akhir niku nepaki angka 9. Padha karo bismillah. Ada apa ini semua? Kenapa bolak-balik ketemu ini kok 9 1? 1 9 termasuk babakan ngaji, yaiku angka 9 kalian angka 1. Mula bener wong Jawa ngarani ayo le do ngaji, iku mengko ayo le awakmu iku kudu iso balik ningoni angka 1, ning aja lali awakmu kudu ngliwati dalan 9 utawa sedulur 9. Pramila para hadirin wal hadirat,
saking bahasa nomor utawa angka sing tersimpan tenggene al awalu ugi al akhiru niki wau saged damel kula lan panjenengan pijakan pilih awal nepaki angka siji sadurunge angka siji mesti nggih nol. Akhir nepaki angka songo sakwise songo ya sama dengan nol. 0190. Ada apa nih jiwa? Apa yang bisa kita perbuat tenggene al awal dan al akhir siji dan songo. Monggo niki kita perdalam malih ben awake direti urip iku mau kudu piye utawa kudulah apa. Al awal nepaki angka siji, siji niku sama dengan alif. Akhir niku nepaki angka songo, songo niku nak diurutake sama dengan huruf tok. Alif sing paling masyhur niku adalah lafal Allah. Tok mungguipun ilmu tasawuf tarekah niku sing paling masyhur adalah bimakna tohir, bimakna toyib. Mboten namung niku. Wulan Arab sing nomor songo niku namine napa? Bukankah Ramadan? Bukankah poso? Yen apa mboten? Suro, Sapar mulut, Bakdu mulut, Jumadil awal, Jumadil akhir, Recep, Ruah, Poso. Yo iku urutan ke-9. Pada waktu bulan Ramadan, bulan ke-9 dari 12 bulan, ada apa di situ? Di situ kulonan panjenengan ken topo broto. Kulonan panjenengan ken ngobong sedoyo nafsunipun. Kulonan panjenengan dikengken diperintah dening Allah ken melakukan tohir mutohir termasuk toyib. Tenggene bulan songo niku wau nggih ana peristiwa sing jenengane 17 Ramadan nuzulul Al-Qur'an. Tenggene tanggal ganjil saking akhir bulan Ramadan nggih enten sing jenengane nyadong Lailatul Qadar. Coba angka songo. Tenggene awak kula lan panjenengan nggih enten sing jenengane sedulur songo. Napa niku? Ya iku sing diarani sirullah, zatullah, sifatullah, wujudullah, qodratullah, pangribawa, prabawa, kamayan, ugi bayu sejati. Tenggene dewan wali jumlahe nggih enten songo. Mula nak kula lan panjenengan hadiruh tenggene istighosah al-karomah niku enten sedulur songo jenengan tingali. Balik tenggene pembahasan niki wau. Nak kula lan panjenengan niku wau pun ngerti bilih al-awwal ugi al-akhir. Kulonan panjenengan iku dipun emotaken dening angka siji ugi angka songo. Ganden kulon jenengan wis dilahirake urip ana ing alam dunya sing diwakali dengan waktu wal asri. Waktu niku disimbolake dengan jam-jam niku wau mutre berlawanan dengan hakikat. Yo iku sing diarani nengen ngiwo. Akhiri kulonan panjenengan ngerti bilih hidup ini diawali dari
angka 9. 9 nak tenggeni huruf niku disimbulake dengan tok. Tok niku sama dengan tohir. Tohir cara basa Jawane suci. Mula tenggeni syarat saipun salat kula lan panjenengan kudu diawali kanthi sesuci. Toharuh. Berarti nak kulonan panjenengan niku wau paham ngerti saking dawuh menika intinipun menungso iku nak kepingin iso balik tenggene alif tenggene angka siji mula wong iku mau kudu wudu minangka ngilangi hadas cilik kudu adus minangka ngilangi hadas gedhe. Alat sing kangge sesuci niku wau nak cara tengene ilmu fikih niku ana loro sing nomor siji ya iku sing bangsa cair diwastani banyu sing nomor loro bangsa zat padat diantarane lebu watu lan perkara sing garing iso nyesep. Kenapa keterangan ini kok koyok ngeten iki wau pripun maksud dan tujuane? Dari sifat kidam bakok dari asma awal ugi akhir. Para pirawastaya ingkang minulya. Beban urip koyok ngeten iki wau abote. Gelem ra gelem kulonan panjenengan ya kudu ngelampai. Bot-bote nopo, bot-bote kulonan panjenengan niki wau. Asale angka siji kudu iso bali ning ngene angka siji. Kulonan panjenengan niku wau wis manggon ana ing alam songo. Songo niku nak kepengin bali teng ngene angka siji. Niku kudu ngliwati 8 7 6 5 4 3 2. Nak pengkajian niki dipun kaji secara mendalam. Apa toh niki mboten ngilangi rasa semangat kula lan panjenengan. Misale pengkajian bab masalah niki wau dipun perdalam malih apa toh niki mangkih mboten nguwai tatanan batin akal pikiran panjenengan. Mula gelem ra gelem tolong panjenengan siapaken jiwa raga sukmo panjenengan kersanipun semangat panjenengan tetep bahkan dipun tambahi malih dening Allah ateges mboten dipun kirangi dening Allah Subhanahu wa taala. Angka songo utawa tok tohir toyib suci tur nyucikake. Para hadirin wal hadirun. Sinten kemawon tiyangipun ingkang kepingin sakit balik wonten ing alif. Wonten ing Allah. Wonten ing angka siji. Yaiku muwahid tauhid wahdah. Mula piyambake niku wau kudu gelem mensucikan dirinya dengan alat penyuci. Alat sing kangge sesuci secara lahir kulonan panjenengan menika siji rupa banyu. Banyu sing saged dipun ginakaken kangge sesuci niku yen pancen banyu niku nggadhahi sifat tahir mutahhir. Banyu niku wau kudu siji rupa banyu mutlak bila qayyid, banyu mutlak tanpa ana qayyid batas-batas namanipun. Sing nomor loro banyu niku wau kedah wonten dua kolah.
ateges nopo berarti banyak. Sing nomor tiga banyu niku wau wajib utawa kudu ora owah rupa rasa lan ambunipun. Yen pancen banyu niku pun netepi tiga syarat niku wau fa insyaallah banyu niku wau saged kita jeguri kangge ngumbah raga kula lan panjenengan, kangge nyuceni jasad ugi penganggu kula lan panjenengan. Semanten ugi para hadirin wal hadirat, di samping kula lan panjenengan gadahi raga, kula njenengan nggih gadahi cipta jiwa rasa alias batin. Nah alat kangge nyuceni lahir niku naminipun banyu, nggih termasuk lebu. Alat sing kangge nyuceni batin kula lan panjenengan niku nggih dipun wastani alma. Ya tetep diarani banyu, tapi banyu hakikat. Banyu hakikat sing kenging damel ngresiki batin kula lan panjenengan nggih kudu netepi syarat tiga, yaitu banyu sing digambarake sebagai ilmu. Ilmu utawa banyu sing kena kanggo ngresiki dhateng batin kula lan panjenengan niku nggih termasuk banyu sing mutlak bila koyit, ilmu sing ora ana koyite batese arane. Nomor kalih, banyu utawa ilmu sing kena kanggo ngresiki batin niku kudu lebih dari dua kolah, berarti sipate akeh. Akeh nggih akeh. Nomor tiga, banyu utawa ilmu sing kena kangge nyuceni dhateng batin kula lan panjenengan ya kudu terbebas dari warna, rupa dan ambu. Ilmu sing saged kita ginakaken kangge ngresiki batin kula lan panjenengan niku ora ana meneh. Ya ilmu sing nyumber saking relung bating kula lan panjenengan sing langsung nyambung dhateng Al-Alim, yaiku Zat kang Maha Suci. Niku maulah ilmu utawa banyu sing bening suci tur menyucikan. Angele koyok manten niku wau kepengin dadi angka siji. Apa toh semangat kula lan panjenengan ngeten niki wau mboten kecer, mboten eling, mboten ilang. Dedonga mawon kalian Allah, mugi-mugi mboten kecer, mugi-mugi tambah semangat nggih. Monggo kita kaji malih. Nak kula lan panjenengan niku wau kepengin nyuceni dhateng raga, mbon enten tata carane yaiku wudu minangka ngilangi hadas cilik, adus minangka ngilangi hadas gedhe, termasuk adus tobat lan sak panunggalane. Niku mboten sah dipun bahas mergi niku sampun kita lampahi setiap saatipun. Sakniki pembahasanipun pripun carane supaya kula lan panjenengan niki wau saged ngedusi nyuceni dhateng batin kula lan panjenengan, supaya batin kula lan panjenengan niku wau dados thayyib, dados sae, dados resik, dados suci. Mula caranipun nggih sami kaya nalika kula njenengan nyuceni dhateng raga kula lan panjenengan, yaiku dipun kumbah
kalian ma'ut tauhid, yaiku ilmu, yaiku banyu sing suwiji nyawiji manunggal dadi siji, ateges ilmu sing nyambung langsung kalian sumberipun. Ilmu niku ora ana meneh. Itulah ilmu sangkan paraning dumadi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa toh tenggeni batin kulonan panjenengan pun enten sumberipun? Apa toh tenggeni batin kulonan panjenengan niku wampun memancar? Umpama selang niku wis disambungake kalian sumber mata air sing manggen tenggene batin kula lan panjenengan. Apa toh sedaya onderdil akal pikiran ati rasa jiwa kula lan panjenengan niki wau pun wonten selangi sehingga selang niku wau dipun itisolaken dipun sambungaken kalian sumber mata air sing paling jernih toyanipun, paling ombo tanpa enten batasipun. Nak izin pancen kulolan panjenengan kok dereng saged nggadahi toyo kados makaten menika, berarti kulolan panjenengan boten saged nyuceni dateng batin kulolan panjenengan. Nak dereng saged suci, berarti kulolan panjenengan dereng saged ngliwati angka songo, yaiku kudu tohir nyuceni dateng anggota batin kulolan panjenengan. Para hadirin wal hadirat, cobi kita rausaken kaya apa ati kulolan panjenengan niki. Penyakit iri, dengki, serik, muring-muring. Penyakit cinta dengan dunia, keluarga, anak, bojo, lan sak panunggalane. Semua itu masih bersemayam di dalam dada kula lan panjenengan. Intinipun batin ati kula lan panjenengan niki wau tasih nanggung sing jenengane hadas cilik langkung-langkung kulolan panjenengan sih ngandung sing jenengane hadas gedhi, ya iku akibat kulolan panjenengan bersentuhan dengan perkara sing diharamake dening Allah, ya iku syirik, kufur, dzalim, nifaq lan sak panunggalanipun. Di kapan kulonan panjenengan sehingga dai iktikot kulonan panjenengan misalipun nyambut gawe, nak kulon jenengan sehingga dai kepercayaan dengan nyambut gawe akhiripun kulon jenengan angsal duit, itulah yang dinamakan hadis hadas besar kulonan panjenengan. Di kapan tenggene batin kulonan panjenengan niki wau tasih gadai penyono penyawangan nak makhluk niku wau saged gadai madurat lan manfaat, berarti kulonan panjenengan sampun dolim dateng awak kulonan panjenengan gih dolim dateng gat kang boho suci. Nak kenyataane batin kulonan panjenengan tasih koyok mekaten meniko, apa toh mungkin kulonan panjenengan niki wau saged dugi angka siji saged sebu wonten ing ngarsanipun Gat kang Maha Suci. Ya Allah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Bukankah kalimah niku enten tenggene istighosah al-karomah?
niku sedoyo adalah alat penyuci kangge ngresiki batin kula lan panjenengan. Pramila monggo dalu niki kita kaji. Monggo kita ngertosi angka songo. Monggo kita kaji hakikat sejatinipun awak kula lan panjenengan. Apa toh masih ada kesempatan memungkinkan kula lan panjenengan iki saged wangsul balik wonten ing sangkan paraning dumadi. Padahal syarat rukunipun kula jenengan saged wangsul, kula jenengan kedah kedunungan sifat thayyib, thayyibah. Kula jenengan saged dados thayyib kedah thaharah. Kula jenengan kepengin thaharah nyoceni dateng batin kula lan panjenengan, kula jenengan kudu gadahi toyo sing thahir mutahhir. Lah nek ten batin ati kula jenengan niku kok mboten enten ilmu rububiyah wal uluhiyah. Nak ten batin kula lan panjenengan niku kok mboten enten persambungan silatun kaliyat al-alim ar-rasyid ingkang melalui para guru-guru kula lan panjenengan. Pripun carane kula jenengan saged bali malih? Pramila para hadirin wal hadir, beban urip urusan dunia mawon pun koyok ngoten niku abote. Kebutuhan anak bojo, kebutuhan tenggene sosial masyarakat niku wau mawon pun membuat batin kula lan panjenengan wis abot ruwet. Ditambah malih kula lan panjenengan disukani taklif beban dening Allah, yo iku ken bali ake batin kula lan panjenengan wonten ing sangkan paraning dumadi. Mula sangat luar biasa para hadirin tugas niki wau. Pramila para sedherek sedaya, kanthi pengkajian dalu punika monggo kita berusaha semaksimal mungkin untuk melakukan thaharah. Monggo kita melakukan penyucian diri kula lan panjenengan supaya napa? Kersane awak batin kula lan panjenengan niki wau saged resik, saged thaharah, suci saking hadas cilik, hadas gedhe, najis cilik, najis sedenggih, najis ingkang ageng. Akhiripun nak kula lan panjenengan pun saged nyuceni dhateng anggota batin menika, fa insyaallah kula lan panjenengan saged dipun tampi malih wonten ing ngarsanipun Zat kang Maha Suci. Monggo dipun lajengaken malih para hadirin wal hadirat. Mula tenggeni bulan ke-9 diarani Ramadan. Maknane niku wau memanaskan diri, melelehkan jiwa yang atos, ngobong nafsu sing durung gadai semangat hidup untuk menuju tenggene sangkan paraning dumadi. Nak coro tenggene bahasa poso diarani luwe utawa ngeleh lan ngorong. Mergoni luwe lan ngorong niku wau menjadi penyebab malesipun jiwa kulonan panjenengan kangge ngadep wonten ing ngarsanipun Allah. Pramila kula pribadi nggih berpikir 1000 kali. Apa toh kulonan panjenengan iki wau tasih dipun sukani kesempatan dening Allah saged balik malih wonten ing sangkan paraning dumadi.
Apa toh kulolan panjenengan niki wau gadai tiket saged mriku? Apa toh kulolan panjenengan niki wau tasih dipun sukani kesempatan dening Allah saged berdampingan dengan Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un? Ya Allah. Ngingeten niki kudu kulolan panjenengan apik nangis. Tapi apa sing ditangisi ora reti. Kulon jenengan sedih tapi ora reti sing disedhi. Kulon jenengan gersula ora reti apa sing digersula. Paling-paling kulonan panjenengan isone bingung, resah, gelisah, mergani nopo. Apa sing tak rasakake iki sebenere? Kenapa aku kok koyok ngene? Kenapa perasaanku kok koyok ngene iki marang? Pramila para hadirin wal hadirat. Ayo istighosah al-karomahipun dipun genjat, dipun gencar. Mbok menawa niku saged dados penyemangat kangge kula lan panjenengan sehingga kula lan panjenengan menika dipun bikak malih hijab-hijab sing nutupi dhateng ati batin kula lan panjenengan. Para hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Syarat kepingin iso balik tenggani angka siji adalah thaharah. Syarat supaya kula lan panjenengan dipun tampi dening Allah malih menika kula lan panjenengan kudu napa? Ya iku kula lan panjenengan kudu tu iso bali ake sing asale suci, kudu kembali tenggani kesucian mali. Lana ati batin pikiran kulo niki kados koyok ngeten niki wau. Pikiran hawa niki kudu apik mikir babakan masalah dunyo. Ati niki wau hawa kanggu ngiling-ngiling, kanggu matek, kanggu batin diisi kalian hubbu dunia. Bagaimana mungkin jiwa sukma kula lan panjenengan sakit kembali malih wonten ing ngarsane Al-Qudus? Ya Allah, apik dadi apa janjane kula niki para hadirin wal hadirat? Urip kok tanpa kepastian. Urip kok tanpa ada tujuan yang pasti. Urip rasane kok koyok kapuk digawa angin kok kulon mlayune nggih ngetan. Disebul kok wetan mlayune yo ngulon. Terus nak kulonan panjenengan ngeten iki mangke ujug-ujug mati. Kemanakah jiwa sukmo nyawa kulolan panjenengan? Mungkinkah akan bisa kembali kesangkan para ring dumati? Ya Allah, kadang kulon jenengan niki wedi-wedi dhewe ya Allah Gusti. Iki ku dadine kaya apa awakku? Iki ku terus awakku bali iki ku iso ning ngene dat kang maha suci apa bali ten ngene dat sing penuh dengan ketidaksucian. Monggo do prihatin nggih, monggo do mikir. Semakin hari wektu kula njenengan disudut dening Allah. Semakin hari kula lan panjenengan pun diimutake dening Allah. Tapi kulonan panjenengan selalu ngelak, selalu tidak sadarkan diri. Pramila wonten ing pertemuan malam Rebo kula ngemutaken dhateng awak pribadi kula, nggih keluarga kula, santri nggih jamaah termasuk panjenengan sedoyo, ayo dombali asale angka siji kula jenengan kudu dadi angka siji. Ayo asal kula jenengan iku al awal kudu iso bali ten kene al awal. Asal kulolan panjenengan kidam kudu iso balik tenggene kidam. Asal kulon jenengan dari Allah kudu iso balik malih tenggene Allah. Ya Allah,
Kenapa kulon jenengan niki kok tetep diuripake ten kene alam dunya? Nak beban urip kok koyok ngeten niki wau abote. Kenapa yo kulonan panjenengan? Biyene kok ora mandek ten kene binatang, tumbuh-tumbuhan, ten kene benda mati. Kenapa kulon jenengan kok akhir wujud rupa menungso kados koyok kulonan panjenengan menika sing disukani taklip dening Allah, yaiku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umur meh tutup, kesempatan meh entek, tapi kenyataanipun awak kulonan panjenengan kok ya durung riye-riye. Ati isih angel, dijak dikir, dijak sadar, dijak balik ten kene sangkan paraning dumati. Ati angel diresiki saking debu-debu kemaksiatan. Ati sih angel ditambani mergo akeh penyakit-penyakit batiniahipun. Terus nak koyok ngeten niki wau sejati ning awak kula lan panjenengan, mungkinkah ada kesempatan kedua kali kula lan panjenengan untuk membenahi diri? Kula ngajak datang panjenengan monggo. Ayo kita mulai membersihkan batin. Monggo pikiranipun dipun arahaken teng gene Allah. Monggo lesan kula lan panjenengan iki wau diajak zikir. Meskipun lesan kula lan panjenengan iki wau tugasipun ana mung maca tulisan-tulisan zikrullah. Monggo ati batin kula lan panjenengan niki wau dipun kumbah sing tasih gadahi sifat emosi egois, iri, drengki, nesunan, serian emosi. Monggo dipun kumbah piyambak-piyambak. Monggo munajat dateng Allah, ya Allah, kula niki pun berusaha semaksimal mungkin, berusaha untuk mensucikan jiwa sukmo kula, ya Allah, tapi kula anggap penyakit boten tambah ilang, malah tambah dodro, tambah dadi. Debu-debu kemaksiatan batin setiap saat kula lapi, kula kumbah, boten kok tambah ilang. Rumaos kula kok malah tambah ngemblok, akhiripun tambah kandel, tambah kandel. Ya Allah Gusti, urip kok koyok ngeten iki, lakon kok koyok ngene. Pikiran kula lan panjenengan nggih setiap saat selalu kenging debu-debu kemaksiatan, kenging dosa-dosa. Mergo napa? Akal pikiran kula lan panjenengan mung sak dirma kanggo mikir piye supaya nek aku iku mau entuk duit akeh. Kok nak wis entuk duit kanggo kebutuhan anak sekolah, bojo, kanggo kebutuhan ten kene sosial masyarakat. Tumpek blek akal pikiran kula njenengan. Boten nate damel tafakur, tadabur, tadzakur nuju wonten ing ngarsanipun Zat kang Maha Suci. Mula monggo para hadirin wal hadirat, dadekno ati batin menika thayyibun, alat kangge ngresiki, alat kangge nyuceni dhateng batin kula lan panjenengan menika naminipun ma'ut tauhid, yaiku rububiyah wal uluhiyah. Isyarah ngajeng wau pun jelas pilih al awal. Ora ono sing ono niku wau Allah ateges. Misalipun kula lan panjenengan menika nyambut damel
akhiripun kulonan panjenengan mendapatkan hasil, kulonan panjenengan kedah gadai iktikot ateges kulon jenengan kudu nyuceni dengan ma'ut tauhid rububiyah wal uluhiyah, dengan mengiktikotkan batin kulonan panjenengan. Nah aku nyambut gawe ngeten iki wau tetep didahului oleh al-awwal yaiku Allah. Allah gerakake ten gene hati sanubari sehingga relung batinku niku gerakake ten gene ati sehingga ati gadhe keinginan irodah. Ati niki wau menyentuh dateng pikiran sehingga pikiran niku gerakake sedaya anggota tubuh kulonan panjenengan sehingga muncullah yang namanya kodrat. Dengan kodrat sing tumancet manggen tenggene sedaya anggota lahir kulonan panjenengan, akhir kulon jenengan saged beraktivitas ateges nyambut gawe, akhiripun kulon jenengan gadai hasil. Hasil akhir utawa buah dari nyambut gawe niku cara bahasane entuk duit. Akhiripun duit niku wau disebut sebagai rezeki. Rezeki niku wau iso dadi nikmat ya iso dadi nikmat. Kabeh niku wau tergantung kula lan panjenengan apa toh berakhir dengan bakok. Apakah berakhir dengan al-akhir yaiku huwallah. Kabeh niku wau nak mboten dipun kaji, mboten dipun latih, mboten dipun suceni dengan al-awal, dengan al-akhir, dengan kidam dan bakok, selamanya kulonan panjenengan al-jahlu bil-jahli yaiku budu tumpuk-tumpukan, al-jahlu al-mudha'afu yaiku budu sing tumpuk undung. Merga napa kulon jenengan ngeroso nak kulon jenengan niki wau saged nyambut damel, saged ngasilaken duit, saged ngingoni anak bucu, yo sanggup nyekolahke anak, yo sanggup ngelumpuk-ngelumpuk bondo ang, akhiripun damel tumbas niki-niki langsak panunggalane. Nikulah awal dari debu kemaksiatan yang tememplek wonten ing sak lebetipun batin ati kula lan panjenengan. Pramila para hadirin wal hadirat. Sama karo siji. Sedulur sama. Sinten sedulur sama niku wau? Suatu saat mbok menawa Allah paring kanugrahan, kita bahas sinten hakikat dari sedulur songo. Dalu niki panjenengan kula ajak membahas tentang toharatul qalb wal akal wan nafas wasiri waruh terakhir wal jasad. Ayo awake dhewe do mencoba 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 berusaha untuk membenahi diri, membenahi jiwa. Sukmo kulonan panjenengan kersanipun jiwa sukmo kulonan panjenengan niki wau saged balik malih wonten ing angka siji utawa tenggene alif utawa tenggene Allah dat kang maha suci. Para hadirin wal hadirat. Nak kulonan panjenengan niki wau imut pengkajian wingi-wingi sing bahas masalah bismillah, masalah bak, masalah bismillah sing ora ana ning ngene surat tobat, bahas masalah alife lafal ismun sing disimpen. Koyok-koyok kulonan panjenengan ndalu niki ilang kesadaran kulonan panjenengan. Mergane nopo? Mergani kabeh pembahasan wingi-wingi menika minangka alat pembersih, minangka sabun kanggene nyuceni dateng anggota lahir batin kula lan panjenengan. Pramila monggo niki kula himbaaken dateng panjenengan. Ayo
awake dhewe mulai membersihkan diripun piyambak-piyambak. Boten sah mikir wong liya, boten sah mikir dateng anak bojonipun. Sing penting batin kulonan panjenengan niku wau leresai suci bersih mungguhipun Allah Dat kang Maha Suci. Monggo kuping mripat irung lisan anggota lahir kabeh niki wau kita siapaken ateges nopo kuping nalikane krungu swara sing swara niku wau ora ngenakake tenggene ati. Monggo jiwa kulonan panjenengan, mental kulonan panjenengan niku dipun siapaken. Ingat indrawi kulonan panjenengan merupakan pinjaman dari Allah sing fungsinipun kangge alat penyempurna, kangge membantu perjalanan kulonan panjenengan dari 9 menuju 1. Kulonan panjenengan nalikonipun ginaaken kuping mripat kabeh indrawi kulonan panjenengan, misalipun kuping krungu dateng suwanten sing boten nyocoki dateng batin ati kulonan panjenengan, apa toh ati kulonan panjenengan niki wau gadai iktikot nak wong sing ngomong niku wau al awal, apa toh kulonan panjenengan ten ati niki wau gadai iktikot keyakinan bilih oleh al awal meniku ngomong koyok mengkata niku wau kulon jenengan sakit balik tenggani al akhir. Apa toh kulon jenengan niku wau sakit ngiktikotake koyok mekaten meniku? Di kapan kulonan panjenengan nalikone ginaaken kuping mripat lan indrawi lainipun kok kulon jenengan boten sakit balik tenggani kidang utawa al awal yaiku angka siji. Dibalikake ana ing sadurunge siji ya iku nol. Berarti apa yang terjadi di dalam hati batin kulonan panjenengan anane ya iku hadas gedhi, hadas gedhi lan hadas gedhi ya iku sing diarani dolim, syirik lan kemunafikan. Lah kok ora diarani dolim? Nak kulonan panjenengan diunaini wong kok kulon jenengan ngiktikotake dateng wong iku mau ateges kulon jenengan dak trimo, apa toh iku sing jenengane wong duwe keimanan keyakinan wong sing iso balik tenggene al awal lan al akhir. Nalika kulon jenengan diino wong, dipadani wong, dipadakake wong, diarani wong, ning kulonan panjenengan cara iktikot niku wau balik tenggene uwonge ora balik tenggene al awal ya iku kulonan panjenengan boten balik tenggene Allah. Apa yang akan terjadi? Kira-kira ati batin kulon jenengan resik nopo kotor, najis nopo suci? Tetep dadi nggih najis. Najis ini kumboten tanggung-tanggung, tapi najis mugolado yo iku asulan celeng. Muloten gini batin kulon jenengan niku lebih najis tinimbang asulan celeng. Mergani nopo kulon jenengan sehingga de iktikot nak menungso niku saged nggadhahi manfaat lan mabarut. Nak menungso niku wau tasih saged ndadosaken awak kulonan panjenengan bejolan cilaka. Niki lho
penyebab utamani kenapa ati batin kula jenengan niki wau kok iso dadi kotor niki wau lho kenapa tenggene angka songo niki wau kok bismillah ilang mergo ninggih niki mergo nalika ni indrawi kula lan panjenengan niku wau sumerep ngrungu ngambu ngrasa lan sak panunggalane mergo kula lan panjenengan boten bali tenggene al awal akhiripun napa kula lan panjenengan nak ora iso nampa bahwa itu adalah al awal huwallah mula akhiri tenggene ati niki muncul sifat yang namanya tidak nerima orang nerima orang lilo nak aku diarani koyok ngeten niki nak aku dipadak ke koyok ngeten niki wau akhiri nopo asale songko dak terima mergunduwi sifat egois kesombongan akan muncul tambah lagi yang namanya najis-najis yang lain hadas-hadas yang lain akhirnya nutupi tenggeni kesuciane al-awal yaiku Allah apa toh iki sing diarani uang sing iso balik ningeni sangkan paraning dumati mboten sing iso balik nggih uang sing iso napai huruf tok yaiku tohir sing iso nyuceni dengan banyu mutohir pramila para hadirin wal hadirat ayo setiap mata memandang telinga mendengar hidung ngambu lan indrawi-indrawi lain aktif nalika kodrat iradai Allah niku mengenan wonten ing salebetipun awak lahir batin kula lan panjenengan ayo iktikotkanlah al-awwal dan al-akhir. Al-awwal huwallah. Isone wong kae mau madhakake aku nak aku iki mau sesat. Mergo di belakang iku mau ana al-awwal huwallah. Akhiripun wong iku mau iso ngomong nak aku iku mau sesat mergo diakhiri dengan al-akhir ya huwallah. Nak kulonan panjenengan pun saged ngecakake tohir wonten ing salebetipun awak kulonan panjenengan insyaallah najis muhalladuh mutawasitoh mukhaffafah kulonan panjenengan saged lebur dening pangesti pramila para hadirin wal hadirat ayo asu celeng babi kebu wedhus pitik didol diguak dikekke wong kabeh disembelihi kanggone sing halal sing haram dilepas gunane apa kula lan panjenengan nyembelih pitik nyembelih wedhus nyembelih kebu gunane apa kula njenengan niku wau srik karo pitik sing sering nembelik tapi kenyataanipun pitik-pitik sing tenjo batin kula lan panjenengan nembelik ora diusir wedhus kebu sing bersemayam di dalam jiwa kula lan panjenengan niku wau sering mengajak kula lan panjenengan seneng mangan seneng turu boten kula njenengan sembelih boten didol sing paling parah gunane apa kula njenengan serik bendu kalian asu babi celeng ning nak kenyataane asu babi celeng niki wau malah kula njenengan ingoni ana ing salebetipun ati batin kula lan panjenengan mana mungkin hati yang masih najis masih kotor ini bisa manunggal dengan zat yang maha suci mulo para hadirin wal hadirat ayo dadi no awak kula lan panjenengan niki wau
orang yang paling ino inone wong sak ngalam dunyo. Ayo ketika kulonan panjenengan delok binatang, ya Allah, mulya men yo pitik kae. Orang tu ini beban nembelek, aku nak roh nesu ngusir serik. Neng nak aku ngising pitik kae kok yo gelem notoli taiku yo. Pitik kae mau kok yo gelem menghargai aku. Nalika niku lan jenengan delok wedhus kebu, ya Allah mulya men yo. Hayawan wedhus kebu kae nak misale mangan lemu didol hasile kanggo aku, tapi nak aku mangan terus turu akhire lemu, iku mau kanggo sapa ya aku? Mulya men yo kethek kae mau meskipun kae rakus. Tapi kethek iku mau iso menghibur uang, iso dadi nungguzu. Sing asale sedih iso dadi ilang sedih, tapi nak kerakusanku keserakahanku iku mau orang dadi no wong seneng, tapi dadi no wong iku mau sebel. Bener ya Allah, nak aku iki pancen wong sing paling ino inone makhluk panjenengan ono ing ngisor langit sak nduring bumi. Terus nak kulolan panjenengan koyok ngeten iki wau, apa ono rasa sombong? Ono ne yo ya Allah, cah cilik kae luwih mulya tinimbang aku. Wong kae mau urung reti mulo dhek berbuat kaya ngoten niku wau. Ya Allah, sakke temen yo wong kae. Diriwangi nyambut gawe kaya ngoten niku wau. Piyambake mboten ngertos, tapi aku ngertos kenapa yo aku mbut gawe ku kok isih kaya wong kae. Ya Allah, mulya men wong kae ya wong kae dadi alate Allah kanggo ngino aku, tapi kenapa aku wis ngerti ketika diino kenapa aku dak terima. Ternyata aku iki paling ino-inone wong sak ngalam dunya. Nalika kula jenengan roh babi, roh celeng, terutama roh asu, ya Allah, asu sangat luar biasa. Dia sami nawatokna karo ndorone dhe'e pakem. Nalika ne piyambake roh wong sing dudu ndorone dijuguki minangka rasa sami nawatoknane kalian ndorone, tapi aku roh ndorone srik, roh mungsoe malah seneng. Bolo kula jenengan ya iku Allah, Rasulullah, para wali, para guru-guru kulonan panjenengan. Mungsuh kulonan panjenengan adalah iblis, jin, setan. Bukankah kulon jenengan selama ini memusuhi Allah, memusuhi wali-wali ini pun Allah, bersekutu, berteman, bersahabat dengan iblis, setan? Mula para hadirin wal hadirat, mula nak kulonan panjenengan kepingin ngerti, kepingin weruh makhluk sing paling eno ono ing sak jagat dunyo sak isine niki yo kula lan panjenengan niki wonge. Monggo ayo dongelo, ayo apa wae sing kula jenengan ngeti rasakno, nak iku mau luwih mulya tinimbangane awak kula jenengan. Mergane napa? Nyuwun sewu. Mulya menya pitik, pitik diingoni, dipakani, didol payu duwite kanggo singingoni. Tapi aku menungso sempurna sing kaya-kaya ora ana kekurangane, kenapa ya aku iki mau kok durung iso kaya pitik memberi manfaat kepada sesama. Pitik orang duwe rasa apa-apa, sing dirasakake pitik iku moyo naluriipun. Kula jenengan mboten kados pitik mergo kula jenengan gadhi akal pikiran. Kenapa yo akal pikiran kula lan panjenengan kok koyok pitik? Ateges napa? Sing dipikir butoe wetenge wareg, butoe mangan, butoe turu. Nak terus koyok ngeten iki wau, terus pripun akhire kula lan panjenengan iso bali tenggene angka siji?
Mula nyuwun sewu para hadirin wal hadirat. Lepaskanlah baju kesombongan kalian. Jenengan copot baju kesombongan keangkuhan sing selama niki kulon jenengan enggi. Ngeroso iso, ngeroso pinter. Ngeroso sedaya-sedaya ini ayo kita lepas. Ayo meripat niki kanggo nyawang. Apa sing tak weroi kabeh iku mau mulya tinimbang awakku. Apa sing tak rungu meskipun swara iku mau elek munggu awake dhewe. Sejatine iku mau bener, ora salah. Memang aku sing salah. Ayo kulonan panjenengan belajar dadi wong ino. Memang kulon jenengan hakikate niki ya wong ino. Pramila para hadirin wal hadirat, kulon jenengan apik ngandelake apa malih? Ngerasa kuat mergo kulon jenengan tau lakon iki. Ngaku cerdas mergo kulon jenengan menguasai ilmu iki. Ngaku duwe karomah mergo kulon jenengan ahli dikir. Pundi? Coba niki dipun angen-angen, coba niki dibuktekaken. Nak nyoto kulon jenengan cerdas, kuat, ampuh. Apa kulonan panjenengan niku wau ora iling nak kabeh niku al awal. Nak kabeh niku al akhir. Apa kulon jenengan ora butuh marang liyane? Semua niku salah. Nak jen pancen kulon jenengan boten gadi iktikot bahwa segala sesuatu niku asal mulane al awal dan akan berakhir dengan al akhir. Pramila para hadirin wal hadirat, monggo kebobrokan batin niki wau segera dipun benahi. Nak kulonan panjenengan kok boten gadai himah semangat kepingin nyucaini ngersi inoto dateng ati batin kulonan panjenengan, berarti ikulah wong sombong. Wong sing ora gelem mencoba untuk membenahi diri batin niki wau. Niku waulah wong sing wis ngeroso suci. Wong sing ngeroso mulio. Mergane nopo? Berarti koyok-koyok piyambak ini ku wau wis suci. Mergo piyambak ini ku wau ngeroso. Aku luweh mulio tinimbang kai. Sakniki dipun walik sedaya-sedayanipun. Nak kulonan panjenengan kepingin roh makhluk sing paling ino. Bahkan ino ini kungguluhi asulan celeng minongko. Hayawan sing paling najis-najis hayawan. Yo aku iki yo kulonan panjenengan niki wau. Mula koyok-koyok kulonan panjenengan iku wis ora pantes nganggo sandangan manggon ning omah mangan sego enak, turu ning dhuwur kasur adus banyu bening. Wis ora pantes kulonan panjenengan. Mergo nopo? Ternyata di balik rogo sing ayu ganteng kelambine apik penampilane aduhai, ternyata di dalamnya terdapat jiwa yang luar biasa bobroke, sing sangat luar biasa najise. Sinten sing ngrasa mulya? Sinten sing ngrasa awake niki wong pun sampurna? Hilangkanlah perasaan niku. Mula para hadirin wal hadirat, ayo dongelo karo hayawan, ayo dongelo karo uang, tukang becak, uang dodol ning pasar, uang ngojek, uang nyopir, uang kerja ning sawah, kerja ning tengah ratan. Ya Allah mulia
men yo wong sing gelem gawe ratan panas-panas kok yo gelem. Mulya men yo wong sing tukang becak turu melengker nunggu tumibane rezeki ning pangeran. Mulya men yo ana wong kok gelem dadi pegawe tenggene pemerintahan. Mulya men yo ana wong kok gelem dadi pekerja tenggene sawah. Kabeh niku wau mulya mergo sing kuna jenengan pandang adalah al awal. Ino men aku yo mergo aku ora iso menghormati menghargai wong-wong kabeh iku mau. Mula intinipun para hadirin wal hadirat. Intinipun awak kula lan panjenengan niki wau asline wis ora ana enggon neh kangge niki kula jenengan menginjakkan kedua kaki kula lan panjenengan. Mergo napa? Bumi sing kula jenengan injak, banyu sing kula jenengan cawuk, angin sing kula jenengan serot melalui irung panas sing kula jenengan raosaken niki wau. Jan-jane wis sebel ngeti kula lan panjenengan. Mergo kula lan panjenengan niki wau tenggene ati batin bukan kesucian yang ada tapi kenajisan, hadas, najis, kotor, kathah bledug kemaksiatanipun. Mula kapan anggenipun kula jenengan njaluk ngapura, njaluk luput kalian bumi, kalian air, kalian angin, kalian panas. Nak mboten jenengan nglampahi istighosah al-karomah niku wau. Kapan anggenipun kula lan panjenengan niku wau berterima kasih dengan sedulur papat kula jenengan, sedulur telu, sedulur loro, sedulur siji, bahkan sedulur 6, 7, 8 lan sedulur 9 kula lan panjenengan. Nak mboten saiki apik nunggu apa malih kula lan panjenengan nak mboten dipun milai mulai sak menika. Pramila para hadirin wal hadirat, sempatkanlah untuk berpikir semenit, kalau perlu satu jam, kalau perlu berjam-jam, untuk nopo? Yo iku kanggo membenahi diri, kanggo muhasabah, niti-niti, meneliti dateng hadas najis sing tase bersemayam wonten ing salebetipun ati batin kula lan panjenengan. Wonten ing akhir pembahasan tentang al-awal dan al-akhir menika, kula ngajak dateng panjenengan, ayo kapan rasa isin kula lan panjenengan niku wau muncul? Ketika kula lan panjenengan ketemu kali sinten kemawon? Kapan rasa ino kula lan panjenengan iki wau muncul ketika kula jenengan bertemu dengan siapapun? Nak mboten kita milahi saat menika. Pramila kula menghimbau dhateng panjenengan sedaya, ayo doco kaceket anggenipun balik wonten ing sangkan paraning dumadi. Doco kaceket anggenipun panjenengan cancut tali wondo. Aja do molas-males do wegah. Merga napa kula jenengan silau, kula jenengan bloloken mirsani al-awal. Anak, bojo, duit iku mau adalah jilmaan pengijuantan dari al-awal dan al-akhir. Di kapan kula lan panjenengan sing dingeti kok anak, bojo lan duite mboten al-awali? Mula tunggulah saatnya tiba nanti. Yo iku batin ati kula lan panjenengan tidak akan bisa menjadi toharo, suci dan toyib. Tapi nyuwun sewu para hadirin wal hadirat,
kulon jenengan tasih enten harapan. Nopo harapan niku wau? Nak jen pancen kulonan panjenengan boten sanggup mensucikan batin lahir kulonan panjenengan. Ayo do nyuwun kalian Allah. Ya Allah, kula niki pun boten sanggup nyuceni ngresiki dhateng batin niki ya Allah. Pramila tolong panjenengan resiki mawi cara panjenengan piyambak ya Allah. Ya iku kanthi wujuding penyakit sing ten ngene awak kula lan panjenengan. Misale kula lan panjenengan niki wonten ngene ati batin kok tasih enten sirik dolim ya Allah. Panjenengan kersakaken jantung paru-paru kula niki jenengan sukani penyakit minangka fidak kula ya Allah. Minangka tebusan saking dosa-dosa batin kula ya Allah. Apa kula jenengan siap? Jantung paru-paru kula jenengan niki mengandung penyakit. Mesthi nipun kula jenengan ora kuat. Mergani nopo kula jenengan mesthi sibuk mencari Tuhan lahir. Yuk iku goleki obat, goleki dokter. Mula nyuwun sewu para hadirin wal hadirat. Nak yen pancen kula jenengan boten sanggup tobat beristighfar, ngresi inyuceni dateng lahir batin kula lan panjenengan, masih ada satu kesempatan ya iku nyuwun dateng Allah ya Allah. Tolong panjenengan suceni lahir batin kula jenengan sesuai dengan cara panjenengan piyambak ya Allah. Padahal cara sing tinggu tining Allah niku sing paling masyhur adalah penyakit. Kulon jenengan salah berpikir, mergo nopo selalu berpikir dunyo. Dadine migrain, dadine kanker tenggene otak. Nopo kulon jenengan sanggup? Nak kulon jenengan nunggu datang penyucian yang berasal dari Allah. Koyok-koyok kulon jenengan boten sanggup para hadirin wal hadirat. Apa kula jenengan nunggu mripat kula jenengan picek loro abang? Apa kula jenengan nunggu kula jenengan diparingi budhek dening Allah? Apa kula jenengan nunggu diparingi bisu, diparingi polip sing ten gene irung niki? Apa kula jenengan nunggu penyakit stroke kula lan panjenengan? Apa kula jenengan nenggu penyakit ginjal kula lan panjenengan? Lan sak panunggalane minangka iku dadi fidaan wa fikakan dari Allah sing diparingake kangge kula lan panjenengan. Mula nyuwun sewu, nak kula jenengan kok koyok ngoten niku kula yakin kula mboten sanggup. Kula pribadi mboten sanggup. Pramila ya Allah, cara apa meneh sing saged nyadaraken dhateng batin ati kula lan panjenengan. Kula pribadi niki wedi nak sampe cara niku wau kok dinggo dening Allah kangge nyuceni awak pribadi kula. Semanten ugi panjenengan coba bayangke nak jan panjenengan niku wau diganjar diparingi setruk dening Allah, saged nopo kula lan panjenengan niki? Atang-atang ning jur kasur ambien ngrekasake anak karo bojo apik sembahyang ora iso. Terus kula lan panjenengan dadi apa nak wis kaya ngoten niku wau? Apa kula jeneng kepengin nunggu kaya ngoten niku wau? Pramila monggo kula ngetuk dateng batin panjenengan, ayo do melakukan toharoh sebelum keadilannya Allah niku mau mandap ten gini awak kula lan panjenengan. Semantan ugi apa kula jenengan niki ndelok kepengin nunggu weteng kula jenengan niku
mengidap penyakit lambung kronis. Apa kula jenengan niku kepengin nunggu paru-paru kula jenengan iki digerogoti dening penyakit? Kula yakin sedaya sing enten-enten menika majelis tidak ada yang sanggup jika kodrate Allah niku wau mandhap ngukumi ngadili dateng dosa, dateng kemaksiatan kulolan panjenengan. Paling-paling kulolan panjenengan, le, mbok ya aku digawani rumah sakit, le aku dak kuat le. Akhiri rumah sakit dikebak. Bukan al awal yang kulolan panjenengan lihat, bukan al akhir yang kulolan panjenengan iktikoti, tapi malah tambah ndodro. Dok, tolong dok, jenengan sembuhake penyakit kula niki dok, obat napa mawon kula tebus. Bukan kesembuhan yang terjadi di dalam batin, tapi malah tambah penyakit-penyakit syirik, dolim, lan munafik. Pramila para hadirin wal hadirat, ayo aja nunggu keadilanipun Allah. Keadilani Allah niku wau tidak pandang bulu, kun fayakun dadi. Pramila kula ngajak dateng panjenengan, ayo kasihanilah raga niki. Raga tidak bersalah, sing salah adalah ingsun sejati kula lan panjenengan. Aja sampai raga kula niki, raga kula lan panjenengan niki wau asale krungu malah budhek, asale weruh malah picek, asale iso ngambu malah bumpet. Ayo, aja sampai raga niku mau dikotori dengan semua itu. Pramila sepindah malih. Ayo, doto haruh. Ayo, angka songo. Sing disimbulake huruf tok. Niku undang dilampai supaya kula njenengan sakit balik. Tenggeni huruf alif utawa angka siji. Pramila para hadirin wal hadirat, monggo umur wis meh do entek, ayo dondang-dang segera membenahi diri, belajar mensucikan diri kulolan panjenengan. Mugi-mugi sisa-sisa umur kulolan panjenengan niki wau dipun paringi barokah dening Allah, sehingga kulolan panjenengan saged membenahi awak lahir batin kulolan panjenengan. Mekatenlah pengaosan wonten ing dalu punika pangapuntenipun ingkang sak kathah-kathahipun. Kula cekapi pengaosan ing dalu punika kanthi ucapan wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.